Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Kurang ayyuhum. Inna ja'alna sak temene kita ja'alna iku dadekno sapa ingsun Allah ma ing barang-barang alal ardi kang ana ing dhuwuring bumi. Gusti Allah dadekno kabeh kang ana ing dhuwure bumi iki kanggo apa? Zinatallaha ing kanggo pepaes laha maring ardu. Lina beluahum ayyuhum ahsanu amala. Lina beluah supaya nguji sapa ingsun Allah hum ing para menungso. Ayyuhum utahe dindine para menungso iku ahsanu luwe bagus apane amalan kelakuane. Menungso medun ring bumi untuk ujian. Nek lulus oleh swarga, gak lulus oleh neraka. Gusti Allah gawe macem-macem ana ing dhuwur bumi kene, mulai dari kesenengan-kesenengan sampai pangkat-pangkat, mulai petinggi, bupati sampai menteri, macam-macam apa kang nek dhuwuring bumi iki sebetulnya kanggo ujian kanggo sampean kabeh. Sapa yo sing iso dadi menungso sing kelakuane apik? Iki dawuh Gusti Allah nyindir marang sampean kabeh. Sapa di antara sakmene akeh menungso iki lho sing umek ana ing dhuwuring bumi kok dadakan seiso dadi menungso sing kelakuane apik? Soale rata-rata menungso nek wis kena urusan-urusan lupa daratan. Cuma nek arek dadi bupati, gek dadi petinggi wis lali. Nek dheweke iku dadi petinggi iku ujian. Iso ta dadi petinggi sing kelakuane apik? Di antara sampean kabeh mungkin ana sing dadi polisi. Sampean ujian. Iso ta dadi polisi sing kelakuane apik? Sing paling abot di antara sampean kabeh iki ana sing dadi pengadilan-pengadilan besok. Iso ta sampean dadi pengadilan sing jujur, gak mbujukan, gak korupsi. Dan sing paling akeh jadi pedagang-pedagang. Iso ta sampean besok nek dadi pedagang sing kelakuane apik, gak mbujukan, bujati negara Indonesia iki gak ono maneh sebabe gara-gara dadi
tugas noto negoro tapi kelakuane ora apik. Qala Allah Ta'ala wala tamuddanna aynaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fihi. Gusti Allah Ta'ala ngendika maneh ana ing Al-Qur'an wala tamuddanna lan ojo podo mandengno sopo siro kabeh ainaika ing mripat loro siro ilama maring barang metana kang paring sopo ingsun Allah bihi kelawan ma azwajan ing macem-macem minhum marang poro menungso zahrotal hayati dunia rupani kok coro saiki gelep biaring urip ono ing alam dunyo. Gusti Allah pesen marang sampean khususe ring Kanjeng Nabi lan poro pejuang-pejuang agomo temenan lho. Sampean ojo urip hanya tujuane hanya seneng-seneng urusan-urusan glebiaring donya. Dadi tujuan sampean urip nang alam donya hanya kepengin dadi wong sing seneng-seneng ana ing donya, foya-foya ojo temenan jare Gusti Allah. Soale apa linaftinahum krana nguji sapa ingsun Allahum ing para menungsa fihi ing dalema dunya sing macem-macem gak karuan iki ujian kanggo sampean kabeh. Iso tah sampean sing urip nok tengah-tengahe dunya sing ruwet gak karu-karuan iki dadi wong sing kelakuane apik. Ayyuhum ahsanu amala? Sanggup tah wedok-wedok sampeyan akeh besok nek terjun nok tengah-tengahe masyarakat. Ume gak karu-karuan campur tonggo. Campur kanca. Iso tah sampeyan besok dadi wong sing kelakuane apik? Inilah ajaran Al-Qur'an linaftinahum sampeyan diuji. Hati-hati lho. Ujian sampean iku sing paling abot. Bukan keurusan karo Gusti Allah, tapi urusan karo padha-padha menungsane. Iso ta sampean besok campur menungso sing gak karu-karuane dadi wong sing kelakuane apik. Sebab iku Gusti Allah pesen ojo urip nang alam donya hanya kepengin bahagia nang donya. Bahagia bukan di dunia tempatnya, tapi bahagia iku nang akhirat kono. Nek donya mek kaya-kaya tok. Wah sing enak sawangane dadi petinggi, sampean cacak dadi petinggi. Enggak ngelundase. Sing enak dadi bupati, sampean cacak dadi bupati, akan nek perkara bolak-balik ngelundase. Sing lanang-lanang sing enak sawane rabi, sama cacak rabi. Ngene bojone monak manake, Bu. Nek pegel atine. Ya nek akeh duwit ene gak duwe duwit. Apa maneh wedok-wedok iki? Dadi donya iku seneng hanya kaya-kaya. Bayangan-bayangan tok. Soale tempat bahagia bukan di dunia iki. Bahagia iku besok no akhirat kono. Nek sampean iso dadi wong sing kelakuane apik. Wong mangan kurang apa ta mangan. Kaya-kaya tok enak. Wah mangan sate sawangane sing enak sampean cacak. Entek 5 oh enak. Entek 10 seenak. Entek 15 mulai. Lha apa? Senep
jajar sate rong puluh entekno bareng sate ini gede-gede mukok-mukok. Itu sate yang jari zaman enaknya setengah mati podohai masih ngombe apa sih enak wedok-wedok itu es campur diombe ini sak gelas oh enak rong gelas sodo enak patang gelas enggak moncorot itu. Ya itulah namanya dunyo. Dunyo itu membingungkan. Enak itu kaya-kaya tok. Babi ku wong Jepang, wong Inggris ngono iku mulai ndak mau omah beombo-ombo gak gelem membingungkan. Rencana wong-wong Jepang kepengin bahagia, ngerti nek kambanan bukan bahagia tapi ngelundasi. Sampai wong Singapura wedok-wedok gak gelem duwe anak. Mergo apa perasaane di anak iku melarat, kok enak lanang gua gawe tok sing wedok sing melarat. Senep wetenge petentang petenteng mati taurip ya iku isine donya. Sebab bejo bahagia bukan di dunia. Tapi bahagia iku panggonane no akhirat ngono. Terus dawuh Gusti Allah warizqu rabbika khairu wa abqa. Warizqu rabbika utawi rizkine pangeran sira khairun iku luwih bagus wa ambeko lan luwih tetep. Lah terus kaya apa rancangan kita supaya iso dadi wong sing bejo Gusti Allah ngelingno seneng-seneng ana ing ngersane Gusti Allah ya kum besok nalikane wis nang swarga itulah betul-betul seneng-seneng sing awet soalnya nang donya iki apa ae gak ana sing awet apa menungso mergawe rina wengi kepengin iso tuku panganan sing enak jajal enak iku nang ndi panggonane. Ya menok ilat tok panganan sing regane larang enak menok ilat tok ngliwati ilat mlebu weteng karek senepe kaman jajal enak lak menok cangkem tok sadurunge dipangan iso ngrasakno enak ora iso masih disuguhi nok ngarepe nek gak dimplok ya gak iso ngrasakno enak. Nek kapane mlebu cangkem baru kroso enak. Hanya sak seretan mlebu weteng karek senepe. Nek njero weteng bingung mergo kudu ngising gak ana panggonane. Ayo ana wong bingung ngurusi bingunge wong kudu ngising gak nemu panggonan munyer kaya kekean. Bareng nemu panggonan wis sing kosong iso lungguh brokotok-brokotok alhamdulillah ya iku dadine barang sing sampean eman-eman iku tak pangan eman-eman dong-donge dong dadine kok apa ya iku donya. Nek sampean kepengin bahagia nek donya harapan tipis nek donya bukan tempat bahagia nek donya panggonane ujian. Lah nek pondok itulah panggonane ujian sampean calone pimpinan-pimpinan. Suksesi sampean bermilyat-milyat tahun gumantung nom-noman cak sampean iki. Iso ta sampean lulus dalam ujian masa muda, iso pinter gak iso pinter tergantung sak sampean iki. Nek sak sampean iki foya-foya umbar-umbaran gak karuan sok jandoman pinggir dalan ya mari ya sampai tuwek dadi wong bodho besok mlebu swarga upamane ya saya tetep nok swarga bodho apa maneh nok neraka. Dan hati-hati masa muda kaya sampean ini harus dipaksakan untuk jadi orang baik.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man asbaha wahammuhu dunya syattatallahu alaihi amrohu. Manutai sopone wong asbaha iku isu-isuan sapa man wahammu utawi cita-citane man iku adunya dunya syattatallahu mongko bakal ngurat-ngaritno sapa Allah alaihi ngatasi man amrohu ing urusane man. Kanjeng Nabi Muhammad ngendika sopone wong sing tujuane urip no alam donya kepengin bahagia no donyone tidak akan tercapai. Oleh apa? Kebingungan, kebingungan, kebingungan. Korat karit kabeh urusane. Soale bahagia tempatnya bukan di dunia. Nok donya panggonane kebingungan. Sing roh sapa? Ya sing wis nglakoni. Sampean durung tau nglakoni kaya-kaya. Tapi sampean takono mbok bapak sampean, lho lak iya temenan. Donya membingungkan. Iku nek wong tujuane kepengin bahagia nok donya gagal-gagal. Wa farraqa alaihi doi'atahu wa farraqa lan ngurat-ngaritno sapa Allah alaihi ing atase man doi'atahu ing kasia-siane man. Dia akan menjadi orang sing kasio-sio. Nok donya gak kasil, gak oleh apa-apa. Kaya-kaya sugih donya brana, tapi tambah akeh donyane, tambah ngelundasi. Barang wis kasil oleh duit pirang-pirang penyakit kencing manis teko. Penyakit darah tinggi teko. Biyen yo jaman sik gak ndek duit kok gak kakean polah. Bareng ndek duit kok keperadah. Suwe-suwe setruk apane? Aja maneh katik mlaku lincak-lincak kaya sampean. Kecap be gak iso cangkeme mongop kaya kentongan. Gunane apa duwe akeh? Nek kaya mengkono lakone, ya iku lakone donya. Saman takone nek gak percaya. Jaman sik ganti duwe mangan sembarang kalir oleh. Bareng wis sege duwe mangan apa-apa gak oleh. Sopo sing gak oleh? Dokter. Mangan gula nggarai kencing manis, gak mangan gula nggarai liver. Mangan sate garai darah tinggi, gak mangan sate darah rendah. Lah sing oleh mangan opo? Nang mati wae, nang wis. Ya iku modele menungso. Kadean menungso ndolek bejo nok donya ora iso, ora iso. Kene panggonane bendina wong sambat. Pirang-pirang ya begitu lakone donya. Kene iku pengalamannya. Soale bendina ditakoni wong esok sore dadi gara-gara ditakoni dadi pengalaman. Semua saya jadikan pembukuan. Oh ternyata dawuh Gusti Allah iku bener dadakan. Nek sampean kepengin bahagia nok donya ora iso. Lah bahagia nok ndi? Warizqu rabbika khairu wa abqa. Bahagia iku besok nok akhirat kono. Carane kaya apa? Iso tah sampean urip nang alam donya iki dadi wong sing kelakuane apik. Nek iso sukses sampean. Wa ja'ala faqrahu baina ainaihi. Wa ja'ala lan dadekno sapa Allah faqrahu ing fakire man. Baina ainaihi antarane mripat loro ne man. Wong sing tujuane urip no alam donya hanya kepengin bahagia no donya, temen wong bakal uripe kurang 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 gak ana titike.
asale gende sepeda ontel rasane wis cukup, kurang di sepeda motor, sepeda motor kurang di motor, di motor kurang di slender, di slender kurang di apa maneh. Ayo asale duwe ndok-ndok dhewe maneman dadekno pitik pitik dhewe maneman sampe gak tau ora rasane ndoke saking emane jangkrak dadekno wedhus. Wedhus dhewe maneman monak-manak dadekno sapi. Sapine pirang-pirang tukokno sepeda motor, dicacak nabrak buk benjut, ngletak ndase penyet. Ya iku menungso, begitulah lakone menungso. Nek menungso kepengin bahagia nok donya ora iso. Iku mek kaya-kaya tok sekolah kepengin dadi petinggi. Dadi petinggi gol kepengin dadi polisi. Polisi gol pengen dadi bupati. Bupati gol pengen dadi menteri. Menteri gol mati. Ya ya. Kirane nek endi dadi petinggi gak mati karo dadi menteri mati. Padahal usaha ape dadi petinggi entek donya pirang-pirang. Pengen dadi bupati entek donya pirang-pirang dane yo donyane mau. Digawe dandani pondok, wah lak gak karu-karuan. Ana sing nyuwukno rene, gek durung dadi bupati lho, wis entek dhuwit 3 miliar. Wetane Surabaya kono. Denger-denger critane ngaku, lah ya Pak Kobur, kula gek dereng dadi, jelas dereng. Tapi entek dhuwit 3 miliar. Dane yo dhuwit 3 miliar iku nanti gunakno kanggo dandani masjid. Wah, lak besok lincak-lincak nok swarga campur widodari widodoro. Bareng tek duwe kanggo nyalono bupati datan gak dadi rasakno iku. Nggak tenger-tenger sampai mati. Salahnya sapa? Ya salahnya sendiri. Wong pengin dadi bupati kok bondo pirang-pirang gak dadi gaya wis. Akehe bondo iku nudono besok nek dadi gak kira jujur. Itulah maksudnya dawai kanjeng Nabi wajah ala fakrohu baina ainaihi walam yaktilan orang nekani ing man minat dunia songon dunyo ilama angin barang kutiba kang den tetep nopo mak lahu kedue man lincak-lincak kaya opo jaman nok dunyo kepingin sugih dunyo brono tapi nek Gusti Allah durung ngersak no ora iso ora iso. Sampai kene iku duwe penyelidikan ana wong biyen asale kere gak dipopo wonge kenal apik karo aku sobo kene mariku terus sugih gak suwe sampai iso haji iso ngajakne wong 6 tak hitung dheweke haji pindho mariku terus balik kere maneh mangan be gak iso endonya donya ana-ana. Gak usah tak kandakno jenenge sapa doleki dhewe. Ya itulah donya. Wa manutae sapane asbaha iku isuk-isukan sapa man wahammuhu tae konsentrasine man utawa cita-citane man al akhirat kepengin bahagia no akhirat. Sopone wong sing urip no alam donya kepengin bahagia no akhirate besok. Jamma Allah mongko ngumpulno sapa Allah. Lahu maring man hammahu ngumpulno hammau ing kesusahan-kesusahane man. Wong sing cita-citane kepengin bahagia no akhirat. Wong mau gak bakal diparingi Gusti Allah dadi wong susah. Apa susah lapo ngersi kabeh kersaning Allah. Kersaning Gusti Allah. Dheweke lara ya diniati kanggo ibadah. Sing paring lara ya Gusti Allah, diparing lara alhamdulillah. Kok Gusti Allah sing ngersakno. Diparingi dhuwit-dhuwit ya didum-dum kanggo sedekah, ya dhuwit tak eman-eman kok nek mati ya gak koman. Diparingi dadi pegawai negeri sing pangkate tinggi. Ya diniati kanggo ibadah sing jujur.
diparingi dadi wong sing gak nduwe pangkat sabar pae kersane Gusti Allah gek ngene lho. Gak bingung. Wa hafizallahu wa hafizu alaihi lan ngreksa sapa Allah alaihi marang mandoi atau ing kasia-siane man. Wong sing cita-citane kepengin bahagia no akhirat gak bakal waktu nok jono dadi wong sing kasio-sio. Waja'ala ghinahu fi qalbihi. Waja'ala lan dadekno sapa Allah ghinahu ing sugiman fi qalbi ing dalam atine man. Wong sing kepengin bahagia no akhirate bakal diparingi Gusti Allah dadi wong sing perasane wis sugih donya bronone senajan katoke ora duwe. Atine wis lega diparingi Gusti Allah sakmene wis ditampa karo legane atine. Iku nek kapan wong kepengin bahagia no akhirat apa maneh diparingi wong sugih donya brono. Ngrumangsane nek donya kuwe Gusti Allah dheweke dititipi. Ujian sing paling abot kanggo sampean kabeh iku besok nek sampean dititipi Gusti Allah donya brono. Kuat ta sampean kira-kira nyerahno donya bronone kanggo kepentingan-kepentingan berjuang agamane Gusti Allah. Wo iku abote setengah mati. Wiritan iku enteng cah cilik iso cekelitas be iso ngumetno. Sembayang ah cah cilik iso sembayang apa ning apalo bathuk tukokno remplas ngapal sendiri. Diosok-osok bathuke, tapi sing paling abot besok nek samane sugih donya brono iso tah sampean gak emane-mani. Gunakno donya bronone kaya Kanjeng Nabi digunakno kanggo berjuangno agama mani-mani. Itulah jarene Imam Ghazali ngendika, samane kepengin delok wong apik kelakuane aja didelok ngapali bathuke. Aja delok teko wiritane, posone, sembayang sunate, tapi delok dhisikne wis nyekel dhuwit. Iso tasik jujur duwike digunakno kanggo mbelani kaapian. Itu baru ketahuan itulah wong apik. Iku paling abot lho iku. Nek gak dilatih mulai cilik jaman pondoke ora iso. Pondoke kudu siap melarat untuk kepentingan koncone. Kate ira-iri ya gak dunung bocah sing sok iri. Apa nyapu ae kok enak teman koncoku aku sing nyapu lho. Ngono ku tandane gak calone pimpinan. Calone pimpinan mulai sek cilik siap melarat untuk kepentingan kanca. Sekon sing turu aku sing nyapu. Sekon sing ngadus aku sing ngiseni jedinge. Iku tanda-tanda calone pimpinan. Gek nok cilik wis wani melarat untuk kepentingan kancane. Nek ana barange kancane keleleran diperhatekno. Di tepakno mlaku-mlaku kok ana sandale kancane sing korat-karit langsung dibenekno iku calone pimpinan ketara mulai cilik. Lho kok ana kancane mepe klambi cicir langsung dicikuk dicentelno dikebutno iki calon-calon pimpinan nek wis gedhe biasane begitu alamate. Selalu mikirno kepentingan umat bukan kepentingan sendiri. Lah ngene iki iso dilatih. Alon-alon dilatih. Sing asale abot dibetah-betahno dikuat-kuatno. Teruse dawuhe Kanjeng Nabi, wa ja'ala ghinahu fi qalbihi wa atat lan nekani hu ing man ad-dunya apa donya wa ya kalau ta donya rahimatun iku manut wong sing temen-temen kepengin bahagia no akhirat mbo yo ana ae sandang pangane teko kono teko kene kadang-kadang gak melok nandur kacang wayahe panen ya dheweke oleh kebahagiaan kacang. Gak melok ngingoni iwak nok tambak wayahe panen tambak kecipratan iwake ana ae. Soale wong-wong padha sakno
iku lho wong sing berjuang no agomo laliawan lalirino ini saman panen kacang ya terono panen jagung wene ono apa mana panen iwak bandeng nang diteri kabeh dosakno gak mentolo tapi ini saman beling kelakuane gak mikirno perjuangane agomo ngerasa ono ngeteri gak disawat watu batu piro-piro menungso koe mengkono kelakuane senengane ganggu kancane. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-sakhiyu qaribun minallah. Qaribun minan nas. Qaribun minal jannah. As-sakhiyu utawi wong kang medhit iku qaribun parek minallah sangka Allah qaribun tur parek minannas sangka para manungsa qaribun parek minal jannati sangka swarga Kanjeng Nabi Muhammad ngendika as-sakhiyu tai wong kang loman wong sing loman ya sakhiyu wong sing loman kualik mana wong medit ya iso kualik gak kerasa kaya apa as-sakhiyu tai wong kang loman iku qaribun minallah ape muni loman keliru medit kebingung gara-gara ape ngaji apa speakere ono ae didandani laca wedok-wedok iku sing urun lanang-lanang sing benahi nek iso ngaji aja sae lambat mosok jare sing lambat gak kok sepikire tok jare kabare wedok-wedok nek sekolah edo lambat wayahe mlebu durung mlebu sek matang-matang turu iya cah ngadek gak ngaku ngono lanang ya ngono pisan kualat lho sama aduh-aduh teko rene dibandani wong tua sampean perlu kondole ilmu ojo tura turu sampe lemu-lemu ya nek lemune wedus jadi sembelih kena ge kurban enak dagingnya bar lemune cawe edok ge apa didol gak payu kena apa lemu-lemu kakean turu nok pondok bukan tempat tidur nok pondok tempat belajar semono ke pengurus-pengurusnya didandani speakere wis nyaut tak karo radione engko nang gak nyaut nek gak nyaut rugine setengah mati soalnya dike pedoman wong sampe teko nggone hampir Semarang kono aja enak-enakan didandani sampe muni loman keliru medit lali saking bingunge pikire wong loman jare Kanjeng Nabi ku parek marang Allah parek karo para menungso nek sampean kepengin dadi wong sing dicintai Gusti Allah dadi wong sing loman siap nyerahno donya bronone untuk kepentingan kanca-kancane kejaba wong sing loman iku dadi wong sing disenengi Gusti Allah wong loman disenengi menungso kiwa tengene seneng mergo loman kejaba iku qaribun minal jannati parek sangka swarga wong lumanu gampang mlebu swarga sampean tak pentakon sapa to pak calone penduduk swarga jawabane ya iku nek ana wong luman iku calone penduduk swarga lain dengan wal bakhilu baidun minallah wal bakhilu ta wong kang medit iku baidun aduh minallah sangka Allah wong nyengit iku digethingi Gusti Allah. Gusti Allah gak geduga karo wong nyengit. Baidun minan nas adoh sanga menungsa wong nyengit iku digethingi menungsa. Malah nek mati dikapokno, kapok mati ge apa nyengit rasakno ngono. Qaribun minan nar parek sanga neraka. Wong nyengit itu gampang mlebu neraka nek sampean takon sapa yo calone penduduk neraka jawabane
sopo sing nyengit iku calone penduduk neraka. Biasae ala elek kaya apa kelakuane nek wong eloman, tuwek-tuwek tobat terus dadi wong apik kelakuane. Kaya Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo asale mbeling tapi lumane setengah mati. Saanane tangga kiwa tengene didumi sehingga dadi wali sing nomor siji. Siji karo wong nyengit. Kaya ceritane Bal'am bin Ba'uruq no Qur'ane. Wah, saking sektine sampai sapa sing disebul bokong iso miber sanalika. Tapi bareng mati, mati melet mergo nyengit. Sampai nonggone siji ning dawuh diterangno. Maling tapi nyengit keliru. Kiai tapi nyengit iku luwih ala timbang maling. Niku hati-hati lho, tapi loman. Maling loman luwih apik timbang kiai nyengit. Kan ana cerita ngono iku, wong kiai kok nyengit kok aneh. Maling loman iku luwih apik timbang kiai tapi nyengit. Samono waca ana kitab Ihya ana cerita kaya mengkono. Padha karo ngene lho. Wong tani tapi sehat luwih apik timbang dokter tapi gering. Lah dokter kok gering kok aneh. Kiai kok nyengit aneh. Luwih apik bajingan tapi loman. Wal bukhlu utawi medhit iku samratur rohbati buahing seneng alat dunia ing atasin donya. Wasakho utawi loman iku samratur rohbah buahing cinta atau seneng alal akhirat ing atase akhirat. Kene opo ta sampe kok nyengit kepengin bahagia nok donya. Di eman-eman suwe-suwe gak koman. Lha lak begitu to. Kene opo ta kok loman kepengin bahagia nok akhirat. Donyane didum-dumno. Kanggo iko, kanggo iki, kanggo iku nyatane senajan didumno ya tambah akeh tekane, tambah akeh tekane. Iku contone wis pirang-pirang ya. Wis dititani sampean calon pimpinan aja pisan-pisan dadi wong nyengit. Tapi nek iso dadi wong loman. Sampean calon pimpinan mbok yo dadi wong sing kepengin bahagia bisa nang akhirat. Aja kepengin bahagia nang donya, hanya dongeng sing gak ana kenyataane. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono Samratur Rohbah kala ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fala tajma'u ma la taqulun wala tabnu ma la taskunun wala tanafasu fi ma anhu tarhalun. Fala tajma'u moko aja ngumpulno sapa sira kabeh. Aja ngumpulno ma ing panganan-panganan la takuluna kang ora bakal mangan sapa sira kabeh. Hati-hati akeh banget wong sing ngumpulno pangan-pangan-pangan. Tapi hati-hati lho wong sing uripe hanya kepengin ngumpulno pangan-pangan-pangan akibate gak kepangan. Wakeh lho wong mergawe. Sing dieman-eman kepengin iso mangan bareng wis donya bronene pirang-pirang dadaan dheweke kena penyakit, penyakit sing garai gak iso mangan. Penyakit apa sing umum jaman saiki? Mulai kencing manis kolesterol. Wah nek kena kolesterol cah mangan iwak gak oleh. Mangan kerupuk gadung kepipuk meninjo gak oleh. Mangan iku gak oleh, sing oleh mangan apa? Apa gunane sugih donya brono? Masih duwe akeh nek gak oleh mangan apa-apa. Nelongso. Iku rata-rata begitu lho, sampean takone nek gak percaya.
rata-rata sugih duit lak gak oleh mangan apa-apa. Kena penyakit macem-macem. Kene wis mbendina ketamunan wong sugih sampai bingung. Mergo ngono gak oleh, ngene gak oleh. Walata benu malatas kunu nojo bangun sira kabeh maing panggonan latas kunu nak ora bakal manggon sira kabeh kepengin gawe omah. Direwangi nyelengi mergawe rina wengi awan kepanasan bengi kudanan bareng iso nggih omah alhamdulillah omah mari dadakan mati iya donya ya iku donya petentang-petentang kepengen gul sekolah mulai SD ngapalno rina wengi munggah SMP wis gak mumpakat nyerenge munggah SMA SMA munggah mana oleh S1, S2, S3, S4, S5 mari ku daftar dadi pegawai negeri gek klebu mati ya iku lakone donya ana akeh pirang-pirang ati-ati lho. Nek sampean pengen pangkat dhuwur nok donya harapan ora ana. Sing ana ayo padha ndolek pangkat dhuwur misokno akhirat kono. Carane iso ta sampean nok donya dadi wong sing kelakuane apik ayyuhum ahsanu amala. Wala tanafasu lan aja padha rebutan sira kabeh. Aja padha rebutan fima ing dalem barang andhu. Songko matar halun pada budalan siro kape ojo rebutan dunyo dunyo kape sampean tinggal no kok direwangi geger gendroyono rebutan kepengen dadi petinggi di somek siji sing rebut kok bu sampai uang pirang-pirang sing dadi mek siji uang dunyo ape ditinggal di geger gendroyono. Iku mulai biyen lho dititeni gara-gara wong sing kepengin dadi pimpinan dadi DPR sampai NU dikurbakno. Gebuki Babinsa sampai nelongso, sampean gak menangi ta aku menangi. Sing kepengin dadi DPR mek wong siji, tapi sing digebuki Babinsa wong sak negara. Bareng wis dadi DPR lali. Gak ngerewangi apa-apa sing salah sopo ya sampean sendiri kenapa mau danio nek biyen iku sampean turuk niate berjuang no agomo ya wis maju gak karuan lho gara-gara sampean kepengin oleh pangkat sampai perjuangan agomo dipersulit zaman biyen mergo apa ya mergo pimpinan sampean kepengin dadi wong gede sampe ngurbakno rakyate. Donya gak kasil, akhirat gak kasil, melongok gak ngalor, gak ngidul. Wis sampe mati gek toto sadar bener sampean, Pak Kasep. Iki sindiran jero lho iku. Iki bukan kok aku ndongeng tapi kenyataan. Akeh wong sing teko rene saiki bareng padha tuane bener sampean Pak Gofur. Kok aku biyen niku niru kaya sampean mungkin ya iso gawe pondok iso nggih langgar iso masjid madrasah sawangane tapi aku oleh melarate tok gak oleh apa-apa karuan nek iso dadi DPR wong gak iso plongak plongok nang desa gak ngalor gak ngidul sing salah sapa ya salahnya sendiri itu namanya gagal total jare wong Jawa kadung edan gak keduman kadung benjut gak katut Allah Ta'ala fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul iki pesene Gusti Allah ring sampean kabeh lho fasbir mongko sabaro sira kama sabara kaya oleh sabar sapa ulul azmi piro-piro nabi ulul azmi nabi sing andueni cita-cita tinggi minar rusuli sanga piro-piro utusan nabi-nabi sing cita-citane tinggi ku jumlahe 5 siji Kanjeng Nabi Muhammad 2 Nabi Isa 3 Nabi Musa
papat Nabi Ibrahim, limo Nabi sapa? Nabi Nuh. Critane kabeh gak ana sing seneng, melarat kabeh. Sampean ape dadi pejuang agama aja kaget. Saman kudu kaya iso Nabi Musa, kaya Nabi Ibrahim, kaya Kanjeng Nabi Muhammad. Sabar diobrak-abrik ana umat. Kanjeng Nabi kurang apa? Gusti Allah kuwasa lho ndadekno Kanjeng Nabi langsung menang, tapi kenapa dijadikan begitu? Melarati setengah mati 13 tahun. Diusir, diantem, dikrutuk watu, diracun, disantet. Itulah Kanjeng Nabi, bahkan tahu sembahyang dibeyuki usus unta, campur telethonge unta. Kanjeng Nabi begitulah untuk contoh. Lah sampean kabeh kaya apa? Sampean dielingno Gusti Allah. Sampean calone pejuang-pejuang agama sing sabar. Tapi aja jarak perkara. Alasan sabar tapi jarak, bukan sabare sabar apa? Sabar ngulang anake tangga, ngurusi madrasah, ngurusi masjid, ngurusi langgar, ngurusi pondok. Urusan politik, aduh partai politik mbulet nggarein rokok. Dunungnya dong-dongnya dong, ya raono, mungkin itu sapal podo ae. Singgare apik bukan partai politike, tapi singgare apik iku toto kromone wongi. Nek wongi toto kromone apik, melok no endi ae, tetep bakal dadi wong sing apik. Tapi nek wong toto kromone bujat, dadi pimpinan diae, tetep ya kelakuane bujat gak karuan. Babiku sampean dicalokno dadi pejuang agama wedok-wedok. Pesene Gusti Allah sing sabar lho. Nabi-nabi sing istimewa biyen niku kabeh cobane gedhe. Tapi kabeh sabar. Sabar. Kaya apa ceritane Nabi Nuh? Waca dhewe. Kaya apa ceritane Nabi Ibrahim? Ya waca dhewe. Semua gak ana sing seneng-seneng padahal kabeh kekasih Gusti Allah. Gak ana wong nok donya ngungkuli yaiku para utusan sing jumlahe 5 mau, khususe Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi kenapa melarat? Itu untuk contoh nek berjuang iku melarat. Sebab iku pesene Gusti Allah, dieling-eling, diapalno, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Nek kapan sampean besok berjuang kena ketata perkara saiki diwaca fasbir, perintahe Gusti Allah, sabar sabar. Mereka semuanya tun dulu kena coba gak karu-karuan, tapi sabar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manutae sapane wong asaro iku penting noman adunya ing donya alal akhirat ngalano ing ngatasi akhirate. Ibtala moko nguji hu ing man sapa Allah bisalasin kelawan telung perkara. Sapane wong sing waktu uripno alam donya mentingno kesenengan donyane, nglalekno kepentingan akhirate, wong bakal keterjang ujian telung perkara. Bakal diucoba Gusti Allah telung perkara. Apa? Siji, haman layu fariku kolbohu abadan. Haman kesusahan-kesusahan layu fariku kang ora misai apa haman. Apa susah kolbau ing atine man abadan selama-lamanya. Saklawase susah gak ono titik-titik e. Duwe-duwe susah bingung jagane. Gak duwe-duwe susah ndoleke. Iya ya kaya apa? Ngerebut petinggi dadi bingung nata rakyate, gak dadi bingung entek duwike. Lah terus kaya apa? Ya iku nek wong kepengin bahagia nang donya ora iso. Bingung sing ditampa. Gak percaya sampean cacak nek gak percaya. Ngulak kelundase. Iya nek bingung perkara berjuang nang agama. Perkara nggih madrasah, di masjid pondok lah iki untuk akhirat ganjaran yang besok.
wa fakron lan kurang, layas tagni kang ora cukup-cukup, sopo wong abadane dalam saklawas-lawasi, sopo man abadane saklawas-lawasi, wong sing kepingin sugih ono ing donyane, wong mau akan kere sampai mati, wis akeh tambah kurang, tambah kurang. Lah prasa ku cah yoyo, gayane kaya Gatut Kaca, prasa ku sugih donya brana dadaan, utange bang gak karu-karuan, gak iso turu ngelundase, teko omahku perlu ndongakno, Pak aku sampean ndongakno, ndongakno nopo? Kek nopo sagete iso nyaur bang, prasaku sampean gak nduwe utang delok gayane kaya yo. Lah kaya apa montore kimis-kimis saking aluse dadakan utange gak karuan akeh. Iku pirang-pirang lho begitu. Ngelundase teko sak bojone. Drodos-drodos loe. Prasaku wong sugih delok montore. Diadakan wong kiri akeh utange. Niku wafakron layas takne abatan Kanjeng Nabi lho sing ngendika iki. Wakhirson lan ongso-ongso layas bak kang ora warek-warek sapa man abatan selama-lamanya. Wong nek kepengin bahagia nok donyane, oleh mek kurang-kurang-kurang gak ana cukup-cukupe. Wis akeh kurang akeh, wis akeh kurang akeh, suwe-suwe keberkan akeh, matang-matang gak iso tangi salawas-lawasi. Ya iku salah sapa? Salah dhewe. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza arada. Nalikane ngarepaken sapa Allah bi abdin ing kawula khairon ing bagus. Zahadahu fid dunya. Zahada mongko ngethengaken sapa Allahu ing abdan fid dunya ing dalam dunya. Tandane wong iku nek kapan calone dadi wong apik jare Kanjeng Nabi. Wong mau gak kok mikirno donya tok. Donya hanya sebagai dalan liwatan. Lah opo sing dipikirno rino lan wengi? Warogobahu lan nyenengaken sapa Allahu ing man fil akhirat ing dalam akhirat. Sing dipikirno wengi kepentingan akhirat, akhirat, akhirat iku tandane calone wong apik. Ojo maneh kate ibadahe gak krana kepentingan akhirat mergawe lho. Rino lan wengi mergawe niat ingsun kepengin oleh dhuwit gesangune ndolek bahagiane akhirat. Oleh dhuwit disedekahno, oleh ilmu diulangno. Yaiku calone wong bejo besokno akhirat kono. Wabassarahu biuyu binafsi lan nyuduhaken sapa Allahu ing man biuyu binafsi kelawan cacate utawa ing abdin biuyu binafsi kelawan cacate awak dhewe ne abdin nek calone wong apik no akhirate iku selalu ndoleki salahe awake dhewe gak kok ndoleki salahe tanggane kuatir dheweke salah wis bener sik kuatir salah wis bener sik kuatir salah. Iku calone wong apik. Nek calone wong ala selalu ndoleki eleke tangga, ndoleki eleke tangga. Kaya apa umpamine calone wong ala. Iki kaya apa kodho ngantuk sedaya ibu ngarep-ngarep iki. Ayo. Lanang gak patek ana ngantuk, wedok akeh sing ngantuk. Awanmu gak turu samangane. Mergo ngapalno. Iya. Ngapa lopo? Ngapa lo surate pacari dewi-dewi? Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidon halemane. Manistaqo manutae sapane wong istaqo iku bronto man ila jannati maring mlebu swarga. Sapane wong sing kepingin mlebu swarga. Wis rina wengi kepingin mlebu swarga. Tandane kaya apa nek wong calone penduduk swarga? Jare Kanjeng Nabi saro amangka cepet-cepet man ilal khairat maring nglakoni kebagusan. Tandane calone penduduk swarga iku wektu nek donya seneng nglakoni apik.
Wah nek dijak nglakoni apik balapan. Tapi nek jak nglakoni apa? Wa manute sapa ne wong khofa iku diman minan nari sanga neraka laha anisyahati. Laha mongko ninggal man anisyahati sanga kesenengan-kesenengan. Sapa ne wong sing wedi mlebu neraka wong moga bakal nglakoni kaelean-kaelean, kesenengan-kesenengan, syahwat-syahwat. Iku tandane nek wong gak bakal mlebu neraka. Nek donyane gak dadi wong sing kelakuane ala. Dadi sing nek dititeni calone swarga iku sapa? Wong sing seneng lakone apik. Calone penduduk neraka iku sapa? Wong sing seneng lakone ala. Ya wis menungso sing biji Gusti Allah sing mbuktekno. Wa manuta sapane wong taroko ba iku niti-niti man almauta ing mati taroka mongko ninggal man alladzat ing kaenaan-kaenaan. Wong nek eling nek dheweke ape mati. Gatik pilah-pilah enak kurang enak kurang enak ya wong ape mati kok kakean cekro. Wis dikek mangan sego sek kurang iwake kurang enak. Wis ana iwake sambele kurang enak. Wis ana sambele dudohe kurang enak. Ae terusno ngono. Engkarek matine kok kakean polah. Ono-ono wae. Iku are wong kakean apa? Sudahlah menungso kakean cekro, wape mati kok kakean cekro. Sampean kabeh iki balapan. Disik-disikan sapa sing kepengin menang monggo balapan apa disik-disikan mlebu kuburan sapa sing daftar pengen menang silakan kene tak kari-kari waman zahata fid dunya waman utaisapane zahata iku sengit man fid dunya ing dalem dunya hanat mongko enteng alahe ngatasen man al musibat o piro-piro cobaan-cobaan. Nek wongmu temen-temen gak kepengen bahagia no donya tapi kepengen bahagia no akhirate kono tandane wong mau nek kena coba-coba songko Gusti Allah. Oh iki Gusti Allah sing paring. Ya sudah wong gak piti mati kok kelongkongan tangisan cino lali nek sing mateni mu Gusti Allah. Nek wong calone bejo no akhirat kono diparingi pitike mati ya wis mati enak gak usah makani aman. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha satemene Gusti Allah ku yahmi ngrekso sapa Allah abdau ing kaulaning Allah abdau almukmin kang mukmin adunya ing seneng-seneng ana ing donya. Wa wa ta Allah ku yuhibbu seneng Allah ing abdul mukmin. Kamatahmuna kaya oleh ngrekso sira kabeh mari dokumen wong loro sira kabeh. Atau ama ing panganan wasyarobalan minuman. Kanjeng Nabi ngendika Gusti Allah iku nek ana kawulane sing mukmin sing disenengi. Selalu dijogo karo Gusti Allah aja sampe yaiku dadi wong sing umek urusan donya. Dadi gak oleh mbek Gusti Allah. Mundak kerasan nok donya. Iku tandane wong sing dicintai Gusti Allah biasa iku mare urusan donya ora oleh karo Gusti Allah. Biar kalah donya dipikir wong Jepang kono. Pikir wong Amerika wong RRT sing enak sopo ya sampean sedoyo wong Jepang sing melarat rino wengi awan kepanasan bengi kudanan gawe televisi bareng wis dadi televisi dikirim ring Lamongan wong Lamongan sapine manak didol dituku televisi kurang enak karek metak-metek ae gamelok gawe sing melarat sopo Jepang ngerasa ana kok bersembayang adzan nek gak tau krungu. Lho, sing enak lah sampean
RRT bingung rina wengi nggawe sepeda motor. Sampai lali awan lali dalu bareng wis dadi sepeda motor kirim ring Lamongan. Waduh semana didol iso tuku sepeda motor weng weng weng. Sing enak sapa? Sampean sing melarat sapa? RRT. Melarat mana Amerika, jogo keamanan dunia, tadi tentara dibedili gak karuan, mati pirang-pirang, sing aman sopo. Ya sampean, wak tentara Amerika nuk tengah segoro, nuk ini kapal selam, jogo menungso, wis perang gak karu-karuan, lho sampean nuk pondok karek penak, dengar-dengar, mongan-mangan ya. Sing enak sopo, sing melarat sopo. Gak oleh Gusti Allah ndadekne wong Jawa kaya Jepang kaya RRT kaya Amerika wong Jawa dieman-eman nok pondok mangan turu sembahyang poso wiritan sekolah besok pinter-pinter wah karek penake lho sing enak lah sampean kabeh ta oh durung tau rasane dari tentara Amerika sama salah saya disadui sampean sapa sing nyadui gak ono. Enak-enake sampean iki kok enaknya menungso nek ndhewe sampean kabeh iki. Mun wedok-wedok e. Wong ngaji ya turu lho. Penake gak umpat tah nglingker. Wah ayeme kae ngono delok. Wis diakoni itu peparinge Gusti Allah. Memang Gusti Allah gak oleh sampean mikir macem-macem ya. Ngamantah munakoyo oleh ngerekso siro kabe mari dokuming wong loro siro kabe atau ama ing panganan wasyaro balan minuman takofu nang watirno siro kabe alaihi ing atasi mari dokum podonik saman duwe wong loro kencing manis saman duwe wong loro kencing manis apa mangan ini ojo mangan ngono mangan duren ojo duren ku enak ya ojo. Wong loro dilarang mangan ngene mangan ngono. Mergo apa? Apa doktere sing gething marang wong loro bukan saking cintai semono Gusti Allah ring sampean sedoyo. Gusti Allah cinta ring sampean sedoyo. Tapi sampean sedoyo gak ngerumangsani. Sing melarat sapa? Saiki enak kurang apa enak ape nulis pulpen karek tuku lho penak gak melok gawe. Are oratoret jajal nggih pulpen dhewe iso kira-kira dadi pulpen enggak dadi pulpen dadi apa dadi selilit ya enggak dadi ya kurang enak apa ta sampean iki lho ngene iki gak ngrumangsani nek pondok gak kerasan ya panjene calone pacaran nek pondok gak kerasan tapi lha apa maneh ono pondok kuwi enak-enake menungso mari ngene renggotakan turu ngorok sedoyo esuk tangi sekolah. Mari sekolah semangan, mari mangan ngising, mari ngising ngaji, mari ngiji opo, mangan mareng nguyoh lho, enak kurang opo ta? Enak-enak esak wenung sono donya ku sampean kabeh, tugase mek siji belajar. Iso ta sampean dadi wong sing pinter ngaji oleh ijazah negeri. Sampean dijagakno, so enak-enak lho. Pimpinan Indonesia sak negara iki jagakno sampean sedoyo pirang ewu iki. Unik dadi camat kabeh ndane ora mene. Ceru wewetian camat wedok kuwi Bojonegoro ana camat wedok. Wis tetet-tetet. Marungokno ae. Li anan nikmata krana sak temene nikmat filman i almuati iku ing dalem den cegah almuati kang nekakno ila sihati maring waras. Lho. Khobare nguri. Li anna nikmata krono sak temen nikmat filman in dalam nyegak almu adi kang nekakno ila sihati maring waras iku akbaru luwih gede mindah tinimbang nikmat fil iqto in dalam maringaken almu adi kang nekakaken ila sako maring loro. Kenapa sih pak dokter kok ngelarang wong sing loro kencing manis gak lemangan gulo padahal gulo iku enak ngelarang enak tapi iso nekakno waras iku luwe apik timbang nguwai enak tapi iso nekakno lara. Mangan sate gak oleh mergo apa darah tinggi. Aja mangan sate lho nak mundak kumat penyakitmu. Wong wedok-wedok iki lho
Nek anake pilek ngombe es gak oleh, anake njaluk es sampe nangis gak dikei. Apa saking gedhinge ring anake? Bukan. Saking cintai ring anake. Ojo mangan es lo nak, muga awakmu gak pilek. Tanggane njaluk es dikei, anake gak dikei. Apa gedhinge ring anake? Bukan. Wong Amerika dikei Gusti Allah donya brono, wong Jawa gak dikei. Apa Gusti Allah gedhinge wong Jawa? Bukan. Saking cintai Gusti Allah ring wong Jawa. Semono ku cah pondok gak dikei dhuwit, kenapa gak dikei dhuwit? Wah, lah nek sampean di dhuwit nglencer ta. Ring WBL kono. Kak sida ngaji, sida lapo? Pacaran. Oh iso ae. Pacaran nok kono jarene. Wis ikulah pondok gak perlu sang wakil-wakil gue handphone be dilarang keras pokok ini saya sekolah anak kene konangan gue handphone dirampas lan gak dibalik no soalnya bolak balik dieling no kok saya ngawai ini gue handphone singit no no jeru kamar delen jeru tas ojo diuripi bisa ini mulai terserah urusan sama no omah tapi waktu no pondok sekolah jangan coba-coba sing sekolah bajak kayak nok gini kadek konangan go handphone muni dirampas ke undang-undang tidak diperbolehkan soalnya apa bolak balik geger gendroyono gara-gara handphone konangan bolak balik itu dilarang saiki sing mahasiswa baru diperhitungkan tapi nek sekolah mulai ibtidaiyah sampai aliyah dilarang keras muda apa mundak bujat perkara handphone-handphonean. Pengen nelpon nelpon wartel pondok. Gak usah nek handphone dhewe tidak diperbolehkan. Wis iku apa termasuk aniknah. Tak kene apa tapak kok gak oleh nglarang nggawa handphone iku luwe iso dadekno sampean selamat dibang oleh nggawa handphone. Rata-rata bolak-balik gak selamat nek pondok perkara nggawa handphone. Konangan bolak-balik. Sing kecelakaan iku perkara handphone. Sing sampai ilang kecekel nok kono iku ya mergo handphone. Saiki dilarang. Mundak ngadakno perjanjian melalui handphone. Lah iya. Iya kare gak ngaku ya. Wa lam ngerti ya sur annazuta sak temene zuhud fi dunya ing dalam donya maqamun syarifun iku tingkatan kang mulya. Tingkatan paling mulia kanggo sampean sedoyo ojo kepingin sampean dadi wong sing bahagia nok donya. Ngipi gak bakal kasil. Ayo podo kepingin bahagia besok nok akhirat kono. Wazahidu tae wong kang zuhud, wong kang sengit ono ing donya. Sopo to sing diarani wong zuhud? Sing jare api-apike menungso nok alam donya. Man ya iku wong atat kang nekani hu ing man adunya apa donya rohimatan hale manut afwan hale gampang wa wa taiman al qadir niku kuwasa alat tanah om ngatasi seneng-seneng biya kelawan donya fataro kamangka ninggal loman ha ing donya khaufan karena kuatir min ayak nasa sangka ento ayem-ayem man biya kelawan donya sing diarani wong zuhud api-api yang menungso wong na alam dunya kaya ku wong sing sugih dunya brono duit-duit duit dunya kuasa gunakno duit kanggo seneng-seneng tapi ndak digunakan kanggo seneng-seneng dunya ini kabeh digunakno kanggo berjuang no agomo bukan kanggo mangan enak ngombe enak pakaian enak kuatir ngundati wong sing ayem-ayem ana alam donya karwane gak duwe lha pemane gak duwe kok ki apa dibakas nek padha karo wong sabar sapa to sing diarani wong sabar sing diarani wong sabar gampangane contone wong mau wani sakjane kuwasa upamane males tapi dibetah-betahno kecupune sampean ditantang polisi sabar ndak sabar gak wani semunuku sing diarani wong zuhud yaiku wong sing sugih donya brono tapi donya brono ini gak digunakno kanggo foya-foya nok donya donya brono ini digunakno kanggo berjuang no agomo iki namanya zuhud mampu eman lho nek duwe-duwe iki berjuang no agomo iku
Soalnya apa? Wa khaufan lan kuatir min ayu kola songko itu dan ucapna lahum maring man apa ngene adhabtum toyibatikum fi hayatikumud dunya. Gusti Allah lengan dikoi us ngentekno siro kabeh ing kebagusan-kebagusan siro kabeh fi hayatikum ing dalam waktu urip siro kabeh adunya ono ing alam dunya. Gusti terus pun di kulo biyen ngelakoni saya ngeten awakmu biyen lak wis tak kae foya-foya no alam dunya iku sebagai ijolane kelakuan apikmu jaman nok dunya biyen saiki nok akhirat karek mongope karek susahe dah karang ganti soal jawab ini. Saya mau tanya, apa obatnya penyakit mata yang tidak bisa diobati dengan obatnya dokter? Obat moto sake dodo lho. Nek nggone apotik-apotik. Takokno ring nggone apotik iku ndelok obat moto kok ditakokno. Seperti mata yang keluar airnya terus-menerus nrocoh. Dungo-dungo kanggo ngobati mata iku pirang-pirang. Di antarané dungo sing kanggo ngobati mata sing loro gak waras-waras. Yaiku satu ayat dalam Al-Qur'an. Fakasyafna anka ghita'aka fabasharukal yauma hadid. Fakasyafna angka rito aka fabasarukal yauma hadid. Cara jawane banjur ngilangi sapa ingsun Allah ing tutupe mata sira. Saiki mata sira dadi padhang. Tapi macane karo ditemplekno jempolane nek pucuke lho tempekno ini gathukno lho ini. Jempolan karo jempolan digathukno karo dibengkongno. Terus diwaca ping pitu saben ping pisan sebolo nok nggone pucuke jempolane kene terus diusap nopotone serit. Sak wacanan ping pitu fakasyafna angka kita akafa basarukal yauma hadid. Nah iku nok kitab-kitab diterangno iku nek dungane carane ngobati mata sing lara gak waras-waras. Mengapa orang yang mati karena perang membela agama mati syahid bila akan dikubur tidak perlu dimandikan? Mohon dijawab. Soale wong nek kapan mati berjuang agama mati syahid iku wis kapien wong. Nek Qur'ane Gusti Allah ngendika prasamu gak mati. Prasamu iku mati padahal sejatining perkara gak mati. Tapi dheweke urip ana ing ngersane Gusti Allah. Dadi saking mulyane wong mati syahid. Sampai wong mati syahid iku gak usah didusi, gak usah disolati. Mergo saking mulyane. Iki undang-undange agama wis gak usah dinyang, gak usah kadek dirubah. Tapi sopo angel saiki wong sing mati berjuang nagomo. Memang wong sing mati berjuang nagomo iku gak usah didusi, gak usah disolati. Langsung apa anane pakeane iku gawe ngungkusi terus dikubur. Saking mulyane, saking senenge Gusti Allah nek ana wong sampe mati berjuang nagomo. Biyen berjuang nagomo pake perang-perang-perang memang zaman iku zamane perang. Tapi saiki lain, nak Jawa iki perang mbek sapa gak ana londo. Berjuang agama saiki melalui pendidikan-pendidikan-pendidikan. Khususnya madrasah-madrasah. Ajak-ajak kaya apa carane supaya wong cek pinter agama. Sebab iku sampean wajib iso basa Inggris. Soale apa? Donya tambah maju lho, besok sampean rencana dikirim ke seluruh dunia. Untuk berjuang no agomo, no Inggris, no Perancis, India,
Lah iku kabeh butuh bahasa Inggris. Saya mau tanya, apa doa amalan agar menjadi leader atau apa iki pemimpin yang jujur, luwes, terpan bertanggung jawab, latihan cah. Kepingin kuat melayu, latihan lari pagi. Kepingin iso bal-balan, latihan sepak bola. Kepingin iso dadi pian, ya latihan mulai saiki. Gak usah ngenteni dikongkon, aku gak usah pilih kasih lho. Sopo sing akas ya tak kongkon, sopo sing klimbrak-klimbur gak kira tak kongkon. Aku ndelok sampean mampu, mesti tak kongkon. Untuk jadi pimpinan, latihan jadi pimpinan ya nok pondok iki cah. Besok nalikane sampean wis praktek, tinggal mbuktekno. Saiki latihan, latihan, latihan sambil ndonga. Donga pirang-pirang sing diulang nok pondok tinggal maca sampean. Supaya iso dadi pimpinan sampean tak jagakno. Untuk disebar ke seluruh Indonesia. Jadi pimpinan-pimpinan. Sampean tak bagi-bagi ana calone pimpinan PDI, ana calone pimpinan Golkar, calone pimpinan P3, calone pimpinan PKB, calone pimpinan PKNU, bahkan calone pimpinan PAN, sampean tak sebar kemana-mana. Semua calone pimpinan, mulai petinggi sampai menteri, supaya diantara sampean sedaya iki. Sopo ngerti ana sing dadi presiden lho, cah sakmene akeh masa ga ana sing iso cah. Dilatih nang pondok, dilatih. Saiki gak usah melok-melok urusan partai politik, mikir ngaji, mbek belajar tok. Besok wis mulih silahkan sampean. Dene kepengin dadi foto berwarna. Wae wong akeh. Apa benar menulis dengan menggunakan bolpoin merah dapat menyebabkan bodoh? Sopo sing ngomong ngono kuwi? Nek nulis nganggo bolpoin merah iku gak duwe tata krama. Merah iku istilahe kaya nantang perkara, mbok iya nek nulis pulpen sing ijo. Ijo ku sinare apik utawa biru ireng, aja kok nulis nganggo pulpen abang. Mugo istilahe nganggo pulpen abang iku kaya nantang. Wani aku tah lho tulisane pulpen abang mek gak duwe tata krama. Tata krama iku ditata apike kaya apa? Sing roh ya sapa sampean sedaya. Yo gak ana lho cah kok iso-iso sampeyan. Tapi nah iki lho nek urusan ko sinar-sinar khusus bisa nek sampean melok ngaji saben esuk nek radio Persada iku baru diceritakno. Ono getaran-getaran swara, getaran-getaran rupa sing metu teko tulisan-tulisan. Bahkan tulisan sing waktu nulis atine mantep gak podo karo tulisan waktu nulis atine gak mantep, iso ngetokno getaran khusus. Saya mau tanya, bagaimana hukumnya tahlilan selain di hari Jumat? Apakah diterima atau tidak ono ae? Tahlilan gak usah katik dino-dinonan, nek dino Jumat luwih mulya. Tahlilan iku cara Jawane bareng-bareng maca la ilaha illallah. Tahlilan sing disusun iku kumpulan dari donga-donga sing enteng wacanane, gedhe-gedhe ganjarane. Tahlilan iku pengambilan teko Quran sebelah kono, Quran sebelah kono, hadis sebelah kono, hadis sebelah kono dikumpulno dadi tahlilan. Tahlilan iki isine donga-donga sing diulangno Kanjeng Nabi. Dawe Gusti Allah, enteng wacanane gede-gede gunane. Lho, Pak kok dikumpulno ngono? Sing ngumpulno kan dudu Kanjeng Nabi. Le, masih Quran niku sing ngumpulno sapa nggih sampean? Pengumpul Qurane bukan Kanjeng Nabi. Bukan Abu Bakar. Mulai Umar, mulai zaman Utsman baru dikumpulno. Nek sampean gak gelem alasane tahlilan muga dikumpulno ulama, lah masih Quran sing ngumpulno sapa? Sahabat dudu Kanjeng Nabi lho. Hadis Bukhari, hadis Muslim sing ngumpulno sapa? Dadi bab iki, bab iko, iku semua ulama. Dadi aja nganti alasan tahlilan memang betul Quran hadis sing nang jero ne,
tapi sing ngumpulno kan dudu Kanjeng Nabi le. Wong ngomong ngono iku ketinggalan zaman lho. Aja nek ngomong ngono ngudono kebodohan sama niku. Padha kalau selawat nariyah. Selawat nariyah itu pengambilan toko hadis kono saitik, Quran kono saitik, hadis kono saitik dikumpulno dadi selawat nariyah. Dadi selawat nariyah iku kumpulan dari beberapa dawuh-dawuh dadi kumpulan maca selawat. Padha karo tahlilan diwaca dina Sabtu Ahad Senin monggo. Sama nek kepene ganjaran gedhe sama maca tahlilan. Ikut kono satu persatu aku duwe hadise lengkap tahlilan iku enteng wacanane gedhe-gedhe gunane. Silakan diwaca mergo sampean butuh ganjaran. Undang-undange sampeyan nek akeh ganjarane swarga panggonane. Nek akeh dosane neraka panggonane. Dah gak usah bakas tahlilan maneh lah ketinggalan zaman undangane. Zaman biyen memang yo tahlilan itu haram tah ala ya wong ngono ku gak tau ngaji, tau ngaji gak wani cah ngomong ngono. Kate ana wong ngaramno tahlilan langsung murtad sak nalika. Gak ada ngenteni engko. Wong tahlilan ku maca la ilaha illallah kok diharamno kok aneh-aneh wae. Aku ani ngetesno kate ana wong ngaramno tahlilan berarti sak nalika dadi wong murtad gak ada ngenteni sesuk. Gak percaya korene tak sudinge kupinge lah iya temenan. Saya mau tanya, mengapa di pondok pesantren Sunan Derajat setiap sebelum sholat maghrib selalu diharuskan membaca surat Yasin? Surat Yasin itu singkatane Al-Quran. Al-Quran singkatane kitab papat, Zabur, Taurat, Injil, Quran. Kitab papat singkatane kitab sak jagat. Kitab sak jagat disingkat dari papat, Quran, Zabur, Taurat, Injil. Kitab papat disingkat dari Quran, Quran disingkat dari surat Yasin. Surat Yasin itu apa jare niate wong sing maca. Saman dikongon maca surat Yasin padha karo ndonga niate apa? Niat jalu ilmu sing akeh timbangane sampean nganggur luwih apik maca surat Yasin. Surat Yasin itu apik-apike surat dalam Al-Quran. Diniati sing mantep niat apa? Bahkan khasiate surat Yasin luar biasa. Bisa nek wis metu sekolah aliyah melok ngaji ihya cik roh khasiate surat Yasin. Wah, tenger-tenger sampean saking gedene. Rugi nek sampean gak klebu. Saya mau tanya. Bagaimana hukumnya orang yang tidak mau menikah? Sebab tetangga saya ada yang tidak mau menikah ono wae iku hak dhewe-dhewe. Sakarepe bahkan rabi gak rabi sakarep sampean. Laki gak laki sakarep sampean lha apa kok ana urusane kok diurusi lho. Akeh biyen sahabat sing gak rabi sampe tuwa. Mergo apa? Kepengin berjuang nang agama kok nek rabi mundak kalunto-lunto. Monggo iku hak sampean. Sampean gak rabi sampe tuwek monggo. Agama gak majibno rabi. Tapi mek nyerokno. Nek kudu rabi, rabi yo. Nek gak kudu rabi. Ya gak rabi gak apa-apa ngono kok ditakokno kok aneh-aneh wae. Bok, bocah nganggur jangane takonno. Pada saat wiritan surat Al-Ikhlas atau ayat kursi, saya merasa berputar-putar di tempat dan itu membuat saya pusing. Apakah yang sedang saya alami iku wong gak normal? Ya ono. Setengah gendeng wong nek normal gak ono maca Fatihah munyeng-munyer. Lah panjenengan gak normal iki mlaku kowe gedhuk-gedhuk. Ono-ono wae. Wong gak normal iki aja maneh katik maca ayat kursi mlaku lho geduduman natap-natap gak karuan, penyakiten. Wis gak ono perkara ni, ono surat Fatihah gak rai munyer-munyer. Gak panjene wong gak normal ya. Wis alasan-alasan tok iki mau. Wong nek kapan pikirane gak normal, iku bingung saithik munyer-munyer. Mikir saithik munyer-munyer. Iku biasa. Iku teko penyakit. Nek wong normal maca Fatihah sampe elek gak kira napa-apa. Iku tandane sampean kesehatane ora normal. Butuh apa? Butuh dipijetno, ana nur kanjen kono.
bagaimana caranya sholat istikharah yang benar. Wis diulangno iki, besok diulangno nek sampean wis tamat aliyah semea, aku besok ngulangi cara-carane istikharah. Nek kapan kepengin iso takokno sing melok ngaji, aku takon sampean, sampean melok ngaji esok, istikharah sing paling cocok kanggo aku opo. Kose melok ngaji wajib nyeritakno. Ini gak usah diceritakno kene iki opo. Wis diulangno ben esuk kok. Macem-macem sembahyang istikharah iku. Siji sing dijaluk, siji carane. Apa hukumnya mengeluarkan zakat mal panen bila diberikan kepada tetangga dekat yang tidak miskin? Karena merekalah yang membutuh, yang membantu proses pengeringan, sehingga banyak orang miskin tak mendapatkan zakat. Iku sing kenek nompo hanya wolung golongan yo. Di antara wong pekir miskin, liyane gak kenek nompo zakat. Nani wong sugih gak kenek nompo zakat. Lan zakat iku nek iso dibagi-bagi, nek kapan ono wong miskin pekir macem-macem pirang-pirang. Siji karo sedekah, nek sedekah wong sugih oleh nompo, tapi nek zakat itu sing oleh nompo hanya wong khusus. Dadi nek gak miskin, gak pekir, gak termasuk golongan wolu sing diterang nono Al-Qur'an, gak kenek nompo zakat. Siji lho karo sedekah, sedekah termasuk sedekah yaitu kurban. Kurban itu wong sugih oleh DKI, akekoh wong sugih oleh DKI. Tapi ini zakat lain lagi. Apa hukumnya sholat tahiyatul masjid pada waktu istiwa? Boleh. Waktu beduk deng-deng iku nek dino Jum'ah kenek sholat tahiyatul masjid. Nek liyane ojo disik diundur. Beduk deng-deng iku gak oleh ngelakoni sembahyang, kurang apik. Lah nek kapan sampean sembahyang tahiyat al-masjid mbok iya dinteni lah sedhiluk istiwa iku 8 sedhiluk mekan iku dinteni kurang sae. Tapi nek dina Jumat bebas. Ya apa sampean sembayang tahiyat al-masjid monggo. Pokoke setiap-tiap sampean mlebu sampean disunatno tahiyat al-masjid. Saben mlebu masjid disunatno sembayang rong rakaat iku jenenge tahiyat al-masjid. Nek kadung lungguh ora kena nglakoni sembahyang tahiyatul masjid, kesunatane wis ilang. Sebab nek sama mlebu masjid kok pas ana adzan rungokno dhisik. Mergo ngrungokno adzan jawabi adzan ana sing ngarani hukume wajib. Adzan wis mari baru sampean sembahyang, aja lungguh lho. Nek lungguh berarti kesunatan tahiyatul masjid sampean ilang. Kadang nek pas Jumatan kok pas adzan ngadeg dhisik. Sampe adzane mari baru sembahyang. Kenapa gak langsung sembahyang tahiyatul masjid? Jawabi adzan luwe akeh ganjarane timbang nglakoni sembahyang tahiyatul masjid. Dinteni dhisik ge ono pangan. Apabila ada keluarga atau tetangga kita yang tidak rukun disebabkan oleh suatu masalah, bagaimana doanya? Wis bolak-balik diulangno kok sik lalali ae lho. Dongakno keluargane sing gak rukun supaya rukun. Pirang-pirang cara, akeh banget cara sing tak ulangno, bolak-balik dungane macem-macem. Di antarane donga sing tau tak ulangno yaiku ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqo. Ping 120. Niate dongakno muga-muga ja'a teko wal haqqu rukun wa zahaqalan sirna al batil apa gak rukun. Macem-macem cara. Tapi cara sing paling mujarab gak ana maneh ngungkuli Fatihah. Coba lah sampean wacana Fatihah ping 41. Sampean sebolono uyah, sampean sawur ana wong sing gak rukun. Engko lak moro rukun sampean cacak nih gak percaya. Niate maca njaluk ring Gusti Allah supaya tangga-tangga sing gak rukun dadi rukun. Sampean nyekel uyah. Uyah iku salah siji ne benda sing gampang nyaut nalikane didongani. Sampeyan maca Fatihah ping 41 sing mantep ring Gusti Allah njaluk supaya tanggane rukun,
sebelum no uyah, uyah saman sawurno cek kidekan tonggo sing gak rukun, kolak malah rukun api, dongak no ngene iki api-api kelakuan, iki termasuk ibadah. Dah cukup sian saja, kami akhiri wabillahi taufiq wal hidayah, waridho wal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.